Assalamualaikum solihah kelas gangsal. Pripun kabare? Mugi sehat kabeh nggih. Alhamdulillah dina iki ketemu maneh marang Ustazah Widya ing pembelajaran basa Jawa kelas 5. Dina iki awake dhewe bakal sinau babagan teks deskripsi. Apa sih kang dimaksud teks deskripsi lan apa wae isine teks deskripsi iku? Ayo disinaoni bebarengan. Teks deskripsi yaiku tulisan sing gagasan pokoke diandharake kanthi cara nggambarake objek, panggon utawa kedadian kanthi njlimet utawa rinci, nganti sing maca rumangsa kaya nyawang utawa ngalami dhewe objek sing digambarake penulis. Maksude yaiku tulisan yang menggambarkan secara jelas di mana para pembaca dapat merasakan sendiri seperti mereka melihat langsung, bahkan menyentuh langsung objek yang dijelaskan oleh penulis. Struktur teks deskripsi ana telu, kang kepisan ana identifikasi, kang kapindho ana klarifikasi, kang ketelu ana deskripsi. Identifikasi yaiku perangan utawa bagian sing nerangake titikan utawa ciri barang tondo lan sapanunggalane kang disebutne yaiku kang sing bersifat umum. Klarifikasi yaiku perangan sing ngandharake bagian-bagian objek utawa barang. Nah, misale identifikasine ana transportasi. Nah, klarifikasine ana sepur, truk, bis lan liyane. Deskripsi yaiku perangan sing nerangake gegambaran sing luwih rinci ketimbang klarifikasi. Supaya luwih jelas maneh, saiki bukaan buku Tantri Basa Jawa waca 10 nganti waca 13 diwaos banjur dipahami isine. Yen durung paham, aja sungkan-sungkan tanglet marang Ustazah Widya. Alhamdulillah cukup sakmene anggone awake dhewe sinau kawruh basa Jawa. Mugi barokah. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.